Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insan wa 'allamahul bayan wa anzalal furqan hidayatan linnas ila sabilil huda waridwan. Wassalatu wassalamu ala man unzila ilaihil Qur'an Sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mab'us ila kafatil insi wal jan bil ilmi wal hikmati wal irfan wa ala sairi alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa wurrasihi arbabi diyanati wal matanati wal itqan wal iqan salatan wa salaman daimain mutalazimain mutawasilain ila yaumil wuquf baina yadayil malikid dayyan. Al-mukarramun wal muhtaramun, para kiai, para alim, para sesepuh pinisepuh ingkang soma rawuh, ingkang kawula ta'zimi, kawula mulyakaken, wabil khusus sahibul bait Syekhul Mahad Murabbi Tulab panjenenganipun Al-Mukarram Rama Ki Haji Salihun, ugi panjenenganipun Akhina Al-Karim Al-Mukarram Bapak Ki Atari, kiai-kiai sanesipun, kasepuhan-kasepuhan lintunipun, tokoh-tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, para santri, wali-wali santri, sedaya ingkang kawula mulyakaken. Ingkang kaping sepindah ngunjukaken syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika saged sowan sinoso yektosipun radi memaksa diri. Keranten kraos kagungan utang kula kali Pak Solehun. Sawal rumiyin menawi mboten klentu kula pun timbali dawuh ngaos wonten mriki mboten saged menawi acara haul napa Pak Ki. Keranten nalika niku saweg rame-ramenipun corona nggih Bu nggih. Kula mboten saged sowan. Menika minangka nyarutang dhateng Pak Solihun menapa Pak Solihun. Keranten wiwit corona menika kula menika mboten kendel kados Pak Kiai Haji Solihun. Kula setahun menika libur mboten pengaosan, Pak. Menika kula etang ingkang ngaos kaping gangsal selami 1 tahun melahi muncule corona menika nembe ingkang kaping gangsal. Eling kula sepindah kula medal dipun timbali Tegarjo. Kula menolak kersanipun Garjo mboten wani, kula bidal. Kaping kalih Ngaos wonten santrinipun bapak kula riyin, tukang pijete bapak kula nyunati putranipun. Niku pun diundur-undur ngrantos rampunge corona mboten rampung rampung. Akhirnya peso kula bidal. Ping 3 ngaos wonten Bruno. Ini almarhum Kiai Hanan. Piyambake wulan wulut rawuh griya kula, ndhawuhi kula ngaos, kula sagahi wulan mulut, kelihatan konco akrab supe Pak kula niki. Kranten pun niati libur saat libur corona mboten nate mutolaah kalender. Dalunipun pengaosan kula supe. Malah kene pun sedo niku, Pak. Bakdo mulut sedo, saweg pengaosan teng panggung saweg ndonga sedo. Insyaallah. Kula dibel kalih putranipun supados nguntapaken jenazah, kula pas kleres wonten Jakarta. Akhiripun ngawang dasa dinten sekalian peringatan Isra Mi'raj kula sowan mriku. Jeng wingi wonten Temanggung nggih kranten pun dangu, pun kadung janji menika kang kaping gangsal sowan wonten nggene Rama Ki Haji Solehun. Satu tahun mboten nate ngaos. Mugi-mugi mboten supe nggih, Pak. Kula kuwatos supe niki ngaos napa niki, Pak. Syukur dhateng Allah saged sowan dhateng keluarga ageng pondok pesantren pun geger niki. Kaping kalih nyaosaken salawat salam mugia katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang salajengipun kita mangertosi sareng-sareng bilih junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kautus kalian Allah tahun 610 Masehi, 20 April 571 Masehi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. 610 Masehi dipun paringi wahyu. Wahyu ingkang pertama menika ungelipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Ayat ingkang pertama kaparingaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ayat ingkang wonten saklebetipun ayat menika Allah nyebataken dua hal ingkang dua hal menika sarana terpenting kagemipun tiyang memperoleh ilmu. Nggih menika setunggal Iqra, kaping kalipun bil qalam. Menika maringi penegasan bilih agama ingkang pun beto dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika agama ingkang pondasi paling utami nggih menika ilmu. Dinun ta'assasa 'alal ilmi. Mila menika mboten wonten. Keutamaan ingkang ngungkuli keutamanipun tiyang pados ngelmu. Boten wonten keutamaan ngungkuli keutamanipun tiyang ingkang gulawentah ilmu. Allah melalui nabinipun nggih menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dereng dawuh napa-napa, dereng dawuh salat, dereng dawuh poso, dereng dawuh napa-napa, dawuh ingkang pertama kadhawuhaken nggih menika pados ilmu kanthi ayat ingkang umulipun Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Mila saking menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rangka menggerakkan himaipun umatipun Kanjeng Rasul pados ilmu sampai Kanjeng Nabi dawuh innal malaikata latad'u ajnihataha li talibi ilmin ridhan bima yasna. Para malaikat menika kagungan sayap. Sayapipun malaikat menika dihamparkan, dipun gelar kagem piantun-piantun ingkang pados ilmu. Ridhon bima yasna, kelanten malaikat remen sanget dhateng napa ingkang dipun lampahi dening tiyang ingkang pados ilmu. Mugi-mugi panjenengan dalu menika rawuh dalam rangka ugi pados ngailmu. Mugi-mugi jenengan ugi termasuk piantun ingkang lenggah di atas sayapipun malaikat. Allahumma amin. Kanjeng Nabi dawuh malih wa inna kulla ratbin wa yabisin wa hajarin wa madarin hatta al-hitan fi bukhuriha wa namlah fi juhriha latad'u li talibi ilmin bil khair. Dawuhipun Kanjeng Nabi, watu, kayu, krikil, godhong, semut, iwak-iwak wonten seganten, semut-semut wonten leng, sedaya menika ndongaaken tiyang ingkang gulawentah ngelmu dipun dongaaken sae. La tad'u li talibi ilmin bil khair. Boten wonten tiyang pikantuk donga kathahipun kados tiyang ingkang golek ngelmu. Allah menggerakkan batu, kayu, krikil, pasir, semut, iwak niku digerakkan supados ndongaaken tiyang-tiyang ingkang saweg ngaos. Putra-putra panjenengan ingkang ngaos wonten pondok-pondok pesantren menika sedaya pikantuk donganipun para malaikat, donganipun watu, kayu, krikil. Mila husnudzon kula asring matur, insyaallah lare ingkang nate ngaos wonten pondok ngadhep dhateng para kiai, kiyaine saking kiyainipun, kiyainipun saking kiyainipun, kiyainipun saking kiyainipun ngantos junjungan kita Nabi Agung Muhammad, insyaallah pejahipun husnul khotimah. Allahumma amin. Donga kathahipun samanten. Innal anbiya'a lam yuwarrisu dinaron wala dirhaman innama warrasu ilman. Para nabi sedo boten dilaraken warisan menapa-napa, ingkang dipun tilarasaken dening nabi menika warisan ilmu. Gusti Kanjeng Nabi marisaken ilmu kanthi mucal. Sahabat dipun wucali, Dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam 13 tahun wonten Mekah, sedasa 13 tahun wonten Mekah, sedasa tahun wonten ing Madinah. Rasulullah meninggalkan sahabat jumlahipun 124.000 sahabat. 124.000 sahabat wonten ingkang ba'duhum min ulama sahabah, ba'duhum min awami sahabah. Sebagian wonten sahabat dari kalangan ahlul ilm, wonten sahabat ingkang min awami sahabat. Tapi sinaosa sahabat ingkang min awami sahabah tetep ngendikanipun para ulama boten tiyang ingkang memiliki keutamaan kados keutamanipun para sahabat. Sak ageng-agengipun ulama, sak gedhe-gedhene wali niku mboten nyandak dhateng keutamanipun para sahabatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 124.000 sahabat menika ba'duhum min ulama'is sahabah. Dipun dawuhaken dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh, arhamu ummati bi ummati la Abu Bakrin wa ashadduhum fid din la Umar ibn al-Khattab wa la asdaquhum fil haya la Utsman wa aqdahum la Ali bin Abi Thalib wa afraduhum la Zaid bin Sabit wa a'lamuhum bil halali wal haram Mu'adz bin Jabal wa afraduhum la Zaid bin Sabit wa aqrahum la Ubayyun ibnu Ka'ab. Menika sedaya para murid-muridipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun pucali kaliyan Kanjeng Nabi kranten ilmu menika minangka pondasinipun agami, sampai Kanjeng Nabi dawuh, laisa minni illa alimun aw muta'allim, ora termasuk golongan umatku illa alimun aw muta'allim, kejaba wong sing duwe ngelmu lan wong kang mboten duwe ngelmu tapi purun pados ngelmu. Terus menika berkelanjutan saking para sahabat ngantos dumateng tabi'in, tabi'it tabi'in, terus ngantos dumateng para ulama-ulama kita wonten ing tanah Jawi, ngantos dumateng panjenenganipun Kiai Solihun Geger. Terus Kiai Solihun Geger menika menawi dipun nurut niki wonten sambunganipun dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah para santri ingkang ngaos dhateng Rama Kiai Haji Solihun ugi ta'alluq kecantol gadah sambungan kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala wau kula matur kalian Kiai Solihun, Pak Kiai Solihun ngaos wonten Kiai Sirat Senem Payaman. Kula mireng ngendikanipun putra Kiai Sirat menika ngaosipun dhateng Syekh Masduqi Lasem. Syekh Masduqi Lasem menika ngaosipun dhateng Kiai Dimyati Termas. Kiai Masduqi menika riyin ngaosipun Termas saking pintere dipun juluki Asadu Termas, macan Termas. Macan apa? Termas. Ngaos dhateng Mbah Maksum Lasem, Mbah Maksum ngimpi wonten santrinipun ngombe banyu segara sat. Nggih niku Syekh Masduqi. Syekh Masduqi lajeng ngaos wonten Mekah. Wonten Mekah dhateng Kiai Baqir, datang Syekh Umar Hamdan, datang Syekh Ali Maliki. Wonten mriku Syekh Mastuki menika digumuni kalih Syekh Mekah menika. Teng Mekah niku riyin wonten Syekh asmanipun Syekh Ali Maliki. Syekh Ali Maliki menika menawi nguji santri mboten diuji, mboten dites. Namung dipun sawang mawon. Dipun tingali wajahipun lajeng dinyatakan kamu lulus, kamu lulus, kamu lulus. Lah, termasuk saking Indonesia menika ingkang dinyatakan lulus Syekh Mastuki. Gurunipun Kiai Siraj, Kiai Siraj gurunipun Kiai Solehun Geger menika. Terus Syekh Mastuki kejawi ngaos wonten Mekah, ngaos dhateng Kiai Dimyati, Kiai Dimyati ngaos piyambak dhateng kangmaspun piyambak Syekh Mahfuz Termas, Syekh Mahfuz dhateng gurunipun Zaini Dahlan, dhateng Syekh sinten menika, Syekh Abu Bakar Sato ingkang kagungan kitab I'anah. Abu Bakar Sato ngaos dhateng gurunipun Zaini Dahlan. Jadi pusatipun ulama wonten Mekah rumiyin niku naminipun Sayyid Zaini Dahlan. Sayyid Dahlan niku kang akhiripun menurunkan ulama-ulama wonten Nusantara, wonten Indonesia sedaya niku pusatipun dhateng Sayyid Zaini Dahlan. Karena Sayyid Dahlan menika kagungan murid saking Indonesia naminipun Syekh Mahfuz Termas. Syekh Mahfuz Termas kagungan murid Indonesia kathah, Pak. Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng, Mbah Bedowi Lasem, Mbah Maksum Lasem, Mbah Dalhar Watu Congol. Lajeng rayinipun piyambak Mbah Dimyati. Ugi kagungan murid asmanipun Mbah Faqih Mas Kumambang Gresik. Mbah Faqih kagungan murid asmanipun Ki Zubair. Ki Zubair kagungan murid asmanipun Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun Zubair kagungan murid nggih kula piyambak niki, Pak. Dados kula nek dipadosi sanade kali Mbah Solehun nggih pinanggih, Pak. Pinanggih wonten kene Syekh Mahfud Termas ingkang nginggilipun Syekh Bakri Sato, nginggilipun Zaini Dahlan, niku ditarik nginggil ngantos junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saged sareng benjang wonten yaumul akhirat. Allahumma Allahumma. Sebab murid kali guru nyantol betul, Pak. Nyantol nggih, nyantol. Nyantol niki penting, Pak. Nyan semerep kereta api, semerep mboten, Bu? Kereta api. Gerbong ingkang wingking wonten mesinipun mboten? Ngajenge wonten mesinipun mboten? Sing mesinipun ingkang wonten mesinipun ingkang paling ngajeng lokomotif nggih. Niki nek lokomotifipun bergerak, niki gerbongipun nderek bergerak mboten? Sebabnya napa? Nyantol. Jadi penting, Pak, jenengan mugi-mugi rawuh menika mugi-mugi wonten manah kedekean raos ta'alluq, nyantol, mahabbah, mugi-mugi saged sareng-sareng benjang wonten yaumul akhirat. Allahumma. Penting mboten iki? Penting. Penting. Dados ilmu dangu-dangu dumugi dhateng tanah Jawi, Pak. Kranten dipun beto dening para ulama. Riyen saing Rasul, Rasul datang sahabat, sahabat datang tabi'in. Lan ilmu ingkang waunipun pokokipun setunggal saking Kanjeng Nabi lajeng berkembang macam-macam. Mila lajeng ulama nggih macam-macam. Wong awit sahabat mawon sampun bidangipun piyambak-piyambak. Abu Bakar Siddiq menika. Tidak dikenal sebagai sahabat ingkang ahli fatwa, boten dikenal. Mandar menawi cara etangan jumlah hadis, Abu Bakar Siddiq kalian Abu Hurairah menika kathah Abu Hurairah. Mboten wonten sahabat ingkang riwayatipun hadis kathahipun kados sahabat Abu Hurairah. Santri mlebet wonten pondok ngaji kitab hadis alit-alitan pun mulai kepethuk an Abi Hurairah. Bulughul Maram kepethuk an Abi Hurairah. Riyadhus Shalihin kepethuk an Abi Hurairah. Bukhari Muslim kepethuk an Abi Hurairah. An Abi Bakr Siddiq menika jarang. Keranten menapa? Keranten sahabat Abu Bakar Siddiq menika sahabat ingkang sampun senior. Mlebu Islamipun nggih sampun sepuh, wong yuswanipun kali Kanjeng Nabi mboten kapet tepi. Sahabat niku nek pun senior tugasipun pun kathah. Lah nek sahabat Hurairah menika mboten wonten kesibukan kejawi ngaos. Mila lajeng nampi dawuh-dawuh hadis menika paling kathah sahabat Abu Hurairah. Menika nggih pelajaran santri nek dereng pinter ampun kesusu dados ketua pondok. Nek dereng pinter kok dados pengurus pondok niku ngajine pun mboten saged tertib. Tugase kathah. Nggih mboten, Pak? Dadi nek dereng pinter kok dadi ketua pondok niku kebablasan bodhone, Pak. Kudu pinter riyin nembe dados ketua napa? Pondok nek saged, nek mboten saged ya mboten saged terus pundi. Hurairah no hadisipun paling kathah bolak-balik kepethuk sahabat Abu Hurairah. Tapi jenengan ampun mastani menawi Abu Bakar ilmune kalah kali Abu Hurairah, ampun. Keranten Abu Bakar niku dingendikaken dening Kanjeng Nabi, terus dawuh Kanjeng Nabi, kullu ma sabbahu Allah fi qalbi qad sababtuhu fi qalbi Abi Bakrin illa darajatan nubuwah. Terus sahabat Abu Bakar sedaya ilmu sing dituangno dening Allah nang atiku wis tak tuangno maring atine Abu Bakar Siddiq kecuali derajat kenabian. Ing dalem babagan ilmu riwayat Hurairah langkung kathah an Abu Hurairah an Abu Hurairah. Tapi babagan ilmu irfan mboten wonten ingkang saged nandingi sahabat Abu Bakar napa Siddiq. Pon. Hurairah langkung kathah. Amargi napa riwayat kathah? Sebab Hurairah niku panci nyantri. Tenggene Sufah emper Masjid Medina. Mboten wonten gadah kegiatan napa-napa. Nggih namung ngaji esuk sore awan bengi ngaji mawon. Sampai wonten tiyang curiga dhateng Hurairah. Hurairah iku santri anyar. Kok hadise ngungkuli sing wis lawas? Dicurigai Hurairah. Hurairah lajeng menjawab, aku hadisku paling akeh mergo aku ora duwe kegiatan kejaba ngaji. Nek sahabat Muhajirin do dagang, sahabat Ansor tetanen, Hurairah dagang ora duwe modal, tani ora duwe lahan. Wektuku fokus ngaji. Nah, ini pelajaran nek mondok kok nyambi dagang angel pinter ya, Pak. Ngaten nggih, mondok kok nyambi dagang angel napa? Kedah fokus. Mila kula kirang cocok menawi wonten santri ingkang memang jalure jalur dadi ulama kok dikursus ngingu bebek, kula mboten cocok, Pak. Mangke wektune entek kanggo mikirno napa? Bebek. Ngaji niki butuh serius. Ngaji niki butuh napa? Serius, Pak. Kula sampun matur wonten pundi-pundi, sulit dados santri ingkang pinter saestu menawi mondokipun kirang saking 12 taun. Kirang saking 12 taun. Mila nek bapak-bapak, ibu-ibu kepengin putrane dados tiyang pinter saestu, nek dereng 20 tahun ampun kesusu ditareni bojo, ngoten, Pak. Ngrantos pinten? 12 taun. Nggih, saestu. Kula gadah guru ngendika, ngelmu niku mbutuhaken umru Nuh wa sabru Ayyub wa malu Qarun. Nggih. Tiyang supados tiyang pinter niki mbutuhaken umru Nuh, umure Nabi Nuh panjang. Lajeng mbetahaken sabru Ayub, sabare Nabi Ayub, kaping 3 mbetahaken malu Qarun, bondone sinten? Qarun. Jadi nek urung 20 tahun kurang mantep. Saestu. Hurairah nu nglimpruk teng emper Masjid Medina. Esuk sore ngaji mawon. Niku sebabe Hurairah hadise ngungkuli sahabat-sahabat sanesipun. Sekalipun sahabat ingkang langkung senior. Ketambahan Hurairah nate disuwuk saking kali Kanjeng Nabi. Hurairah wadul kali Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kula menika mening ngaos dhateng jenengan kok sering supe." Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, "Kelambimu buka." Kelambine dipun napa? Bika. Lajeng Kanjeng Nabi kados nyawuk saking awang-awang, disawuk, disuntukaken dhateng dodone Abu Bakar, "Tangkepno kelambimu." Kelambinipun tangkepaken. Mulai saat niku menawi mireng hadis Kanjeng Nabi mboten saged supe. Lah niku kula jane kepengin mados kiai sing saged ngoten niku, Pak. Ngaten nggih. Duga Mbah Solikun pun saged napa dereng, kula dereng ngertos niki. Dadi santri kok lalian di dodone dicawuhi ngoten niki wis pinter karepe piyambak. Niku Hurairah. Melimpur teng emper Masjid Medina. Mila santri menawi pengen pinter ngaos kados sahabat Hurairah menika. Pikirane mboten bercabang-cabang, fokus ngaos. Kedah pinten wau, Bu? 20 tahun. Saestu niku, niki serius kula. Cobi jenengan pirsani lare sekolah umum. Kula sekampanye mondok 20 tahun niki, Pak. Lare sekolah umum menika menawi nembe 6 tahun niku tamat napa? SD. 12 tahun tamat napa? SMP. Kang 11 tahun tamat napa? 6 tahun tamat SD, 9 tahun tamat napa? SMP, 12 tahun tamat SMA. Tiang lulus SMA niku daftar guru teng TK angsal napa dereng, Pak? Dereng. Belajar 12 tahun dereng dianggap pinter. Guru TK mau dereng saged. Pun tambahi 21 tahun, 16 tahun S1. 2 tahun, 12 tahun S2. S3 doktor baru dianggap pinter niku 12 tahun. Bila menawi wonten lare kok mondok 6 tahun kok wangsul niku SD. Nggih. 6 tahun niku tamatan apa? SD agama. Lah nek 3 tahun kok wangsul niku setengah SD. Allah, dados kedah pinten, Bu? 12. Tahun. Niku nek 12 tahun iki insyaallah lah, insyaallah. Niki butuh kelajengan kiai-kiai yang memang betul-betul ahli agama. Ingkang nggentosi Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng, ingkang ngentosi Mbah Dalhar, ingkang ngentosi Mbah Sirot, ingkang ngentosi Mbah Ali Maksum, ingkang ngentosi Mbah Bisri, ingkang ngentosi Mbah Maimun Zubair. Niku sing sanggup nggentosi niku paling sithik mondok 12 tahun. Bapak kula niku nate ngaos teng Mbah Hasyim Asy'ari Tebuireng. Ngaos kilatan Bukhari Muslim. Niku nek maos Bukhari niku bukune mboten dibikak, Pak. Digletakaken niki qala hadatsana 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 hadatsana. Maos Fathul Muin nggih mboten dipun bikak. Mila nek badhe ngoten niku kedah 20 taun. Kan kedah wonten kelajengan iki. Nggih niku sakiai sing tumbas kitab enggal saking toko bikak langsung mungel. Qala Syekh rahimahullah. Mungel. Betusan dadak tiasa sae dadi kitab-kitab gundul. Niku kedah 20 tahun. Mugi-mugi tesih wonten lare ingkang gadah himmah mondok 12 tahun sing boten wosal wangsul. Wonten Mesir nika wonten ulama ageng asmanipun Syekh Bakhit Al-Muti'i. Niku 15 tahun mondok mboten nate wangsul. Begitu wangsul bapake pun pejah. Ibune pun pejah. Pamane pejah, kakak adike pun pejah. Jadi nalikane mondok disurati niku surate mboten nate dipun bikak. Surat teko mboten bikak, surat datang tidak dibuka, dibuka dugi lagi mboten dibuka. Barang pun rampung 15 tahun, surat-surat itu nembe dipun bikake satu-satu. Surat pertama ngabarno bapake mati. Surat kapindho ngabarno ibune napa? Mati. Sampai entek dulure nembe wangsul mergo fokus ngaos. Nggih saniki mboten saged nyontoh ngoten, mboten saged Pak nggih. Mboten saged nggih. Nggih. Sing rada korup ampun ngantos mondok setahun bali ping 4. Nah, adine sunatan wangsul. Mbayune ngantenan wangsul. Mbayune duwe anak wangsul. Ana sing kenemenen lurahe sedekah bumi bali. Nah, niki ilmu, Pak. Terus agama ingkang pun beto dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad menika agama ingkang didasarkan kepada ilmu. Lah ilmu nek ulama rumiyin menika ulamanipun rata-rata ilmunipun komplit. Mutafannin. Siloso penonjolanipun piyambak-piyambak. Ilmunipun komplit. Kranten panci belajaripun saestu. Wonten Syria menika ruyin wonten ulama asmanipun Imam Al-Auza'i. Imam Al-Auza'i. Piyambakipun menurut riwayat pernah disodori puluhan ribu masalah menika sedaya dipun jawab sedanten. Ulama-ulama riyin mutafannin. Kranten panci belajaripun saestu. Sehingga negeri-negeri Islam menika mboten kekirangan ulama. Lah, mlebet wonten Indonesia keilmuan Islam niku dipun beto kalih ulama-ulama pesantren. Mila husnudzon kita menawi tesih wonten pesantren, insyaallah ilmu warisan saking junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika badhe tansah lestantun. Menika dipun akeni kalih ulama Muhammadiyah. Wonten ulama Muhammadiyah tapi alim. Naminipun Profesor Dr. Hamkah Haji Abdul Malik Karim Amrullah, ulama Muhammadiyah saking Padang Panjang, Sumatera Barat. Natos dados Ketua Majelis Ulama Indonesia pertama, Profesor Dr. Hamka. Niki ulama Muhammadiyah alim torekoh Qadiriyah. Dadi ana Muhammadiyah di torekoh napa? Qadiriyah. Hamka niku torekoh, Pak. Torekoh napa? Qadiriyah. Kula nanti ditakeni acara halakoh seminar, Pak. Dia ngacung. "Gus, adakah di kalangan Muhammadiyah seorang waliullah?" Kulo jawab, "Insya Allah ada." "Siapa?" "Hamka." Kulo kata, Pak. Hamka itu insya Allah Muhammadiyah tapi nopo? Wali. Torekoh Qadiriyah. Badhe pejah kirang 7 hari dalam hari sampun pirsa nek badhe pejah. Setiap 8 hari khatam Quran. Ini Profesor Dr. Hamka. Setiap 8 dino khatam nopo? Quran. Nyian yang NU khatam ping pinten niki, Pak? Torekoh Qadiriyah. Niku nalikanipun sedo astane bergerak-gerak. Hamka niku. Lajeng dilaporkan kepada guru mursidnya, Syekh Tajul Arifin Abah Anom Suralaya. Ini piyambake murid Tajul Arifin Suralaya. Dilaporkan itu Pak Hamka wafat tapi tangannya masih nopo? Bergerak-gerak. Karena ini isyarat zikir Allah, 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 Allah. Kemudian dilaporkan kepada gurunya, gurunya kemudian mengatakan, "Wahai Hamka, pulanglah kamu, waktu hidupnya tugasmu sudah selesai, pulanglah ke hadirat Allah dengan hati yang tenang." Kemudian tangannya berhenti. Hamka diangkat jadi ketua majelis ulama, dipeso kalih Pak Soeharto, piyambake mboten purun, Pak. Dipeso niki mboten purun. Dipeso mawon, lajeng Hamka mengajukan syarat, "Ya, saya mau jadi ketua MUI tapi dengan syarat satu. Saya tidak mau digaji dan tidak mau diberi fasilitas negara." Kira-kira kiai ngoten niku wonten apa mboten, Pak, niku? Diangkat jadi MUI purun tapi mboten purun apa? Digaji. Hamka ulama Muhammadiyah alim piyambake, Pak. Alim. Piyambake ngendika, "Al-Fisantrinu Imadul Islam fi Indonesia." Pondok pesantren itu adalah soko guru Islam di Indonesia. Kula maos wonten bukunipun Hamka. Dados ingkang nyangga keilmuan Islam teng Indonesia nggih pondok pesantren. Mila selama masih wonten pondok pesantren, insya Allah keilmuan Islam di Indonesia masih abadi. Insya Allah, Allahumma amin. Tapi kudu mbutuhno santri mondok pinten? 12 tahun, Pak. Nek panci berarti betul-betul saestu. Nek dibanding-banding nggih, kula niki nate ngaos teng Timur Tengah, Pak. Nggih, bertemu dengan yang pinter. Dibanding-banding ya pancen kita tesih kalah pinter kalih mriku, Pak. Tesih kalah napa? Pinter. Teng Mekah niku ketemu tiyang India, Pak. Niku hafal Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmizi, Ibnu Majah, Abu Dawud matnan wa sanadan. Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidzi, Ibnu Majah, Abu Dawud hafal di luar kepala. Ini teng tanah Jawa lah dereng wonten, Pak, nggih. Wong saniki Rois Suriah mawon mboten hafal Bulughul Maram sih, Pak. Nggih mboten, Pak? Nggih mboten? Nggih. Dadi kita tesih kawon, Pak. Tapi sinaosa tesih kawon. Model pesantren kita menika yektosipun sampun menghasilkan ilmu-ilmu nggih patut kita banggakan. Cobi dengan urut awit Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Mbah Hasbullah, Mbah Maksum Lasem, Mbah Baidowi Lasem, Mbah Dalhar Watu Congol, Mbah Siraj Payaman nggih. Nggih ngadap-mandap Mbah Khudori Tegal Rejo niku kan sedaya produk pesantren niku. Produk pesantren no masih membanggakan, sinaosa nek didu kali Timur Tengah nggih pancen tesih kawon, Mas. Didu kali ulama India nggih tesih kawon. Tesih kawon. Nggih. Teng India niku wonten ulama asmanipun Imam Anwar Al-Kashmiri. Piyambake mensyarahi kitab Bukhari naminipun Faidul Bari Bisyarhil Bukhari. Niku teng India wonten perpustakaan jumlahnya kitab niki ratusan ribu. Piyambake ditakeni kali murid, "Syekh, niki nek perpustakaan ini kobong, kitabipun telas dos pundi?" Piyambake jawabipun, "La tahzan, jangan susah. Itu semua sudah ada di dalam dadaku." Ampuh mboten niki? Ampuh mboten? Lho, wong kaya ngoten niku ngilmune mboten ngilmu lahir, ilmu dobel niku, ngilmu dobel. Dadi pancen wonten ngilmu dobelan niki wonten, Pak. Kados ngilmune sahabat Abu Bakar Siddiq. Ulama-ulama riyin niku rata-rata ilmune dobel. Bakdanipun piyambakipun menika mengkaji ilmu secara zahir, pun alim, lajeng disunteki ngelmu. Sing ngelmu niki mboten ngaji, memang digrojok dening Gusti Allah. Lah, mila wonten ulama ingkang dawuh, kiai menika menawi dereng kagungan ngilmu grojogan niku jane urung patut dijuluki warasatul anbiya, ngoten, Pak. Paham nggih, Pak? Tegese ilmu ingkang boten ngaji. Ilmu sing diparingi langsung dening Allah. Lalu ulama-ulama riyin niki rata-rata kagungan ilmu dobel niku. Mila ilmu sing disampekno dhateng tiyang kali ilmu sing disimpen teng dodo niki kathah sing disimpen sing ora ditokno. Nek kiai sakniki sing ditokno kali sing disimpen niku kathah sing ditokno. Paham betul, Pak, niki? Dadi sing dipidatokno, sing diwulangno niki langkung kathah ketimbang ingkang dipun simpen. Dadi sing apa sing teng niki pun ditokno kabeh. Mila kadang-kadang ana kiai tekor ngilmu. Pun metu kabeh entek. Pun metu kabeh napa? Entek. Niki biasane kiai tukang pidato sok kentekan ngilmu niki, Pak. Mun diomongno kabeh ilmune tiyang biyen niku ora entek-entek. Kayak kenapa mboten entek? Mergo digrojok. Rata-rata kiai biyen niku gadah ngilmu ngoten niku, Pak. Sak sapunipun sungguh-sungguh ta'allum secara lahir urut niku lajeng puncake digrojok ngilmu dening Gusti Allah. Pasane kelasipun Imam Syafi'i, Aimatul Mujtahidin, Abu Hanifah, Imam Ghazali, Abu Hasan iku ilmune ilmu grojokan. Abul Qasim Al-Junaidi nu piyambakipun setunggal wekdal mucal ayat Quran. Lho, satu ayat iku ora entek-entek. Satu ayat itu terangno mboten entek-entek, sampai berbulan-bulan mboten telas. Lho, nyen kok satu ayat nerangno Fatihah 2 jam pun entek jenengan, Pak. Bingung. 2 jam mesti ngomongno isine Fatihah, bingung ora ngerti terus apa. Entek. Niki satu ayat mboten entek-entek. Lah wonten ulama cucu murid Imam Syafi'i ini gumun dhateng ilmu Imam Junaid. Matur, "Syekh, jenengan anggenipun mucal ampun kecepetan. Badhe kula serati menika. Kula mboten nate mireng napa ingkang jenengan jelasno." Jere Imam Junaid, "Ora iso ditahan gemrojo kang dhuwur." Ngilmu napa niki? Grojogan. Ilmu grojogan niku wonten. Imam Abdul Wahab Asy-Sya'rani, ba'damus ulama ageng, ahli fikih, ahli tafsir macam-macam. Piyambake pinanggih kalih setunggalipun tiyang ingkang boten masyhur. Naminipun Syekh Ali Khawas. Ali Khawas niku tiyang ingkang boten masyhur babar pindah. Maunipun boten dikenal sebagai ulama. Wong piyambake niki penjual kerusu teng peken ingkang wadah buah-buahan. Dikenal ulama badanipun Imam Sya'rani ngaos, saderengipun nggih boten terkenal ulama. Lho Imam Sya'rani kang alime kados mekaten menika pikantuk ngilmu grojogan wasilahipun Syekh Ali Khawas. Ali Khawas niku menawi ningali mangsi niku Pak, niku saged mangertosi seratan ingkang badhe dipun serat kalih mangsi menika. Jadi melompat ke depan pandanganipun. Semerep mangsi niki tulisan ingkang badhe dipun tulis kalih mangsi ketingal. Niku naminipun Syekh Ali napa? Khawas. Imam Sya'rani ngaos dhateng Ali Khawas, badanipun ngaos Imam Sya'rani dawuh, "Aku digrojok ngelmu dening Allah, elmu sing aku uli ngaji berpuluh-puluh tahun iku nek dibanding karo ngilmu sing diparingi Allah iki kaya dene setetes air dibanding air di lautan lepas." Lho niki ulama-ulama riyin niku rata-rata diparingi ilmu ingkang dipun wastani ilmu laduni, ilmu sing boten diji, ilmu sing langsung diwarisno dening Allah Subhanahu wa taala. Mila sampe dawuh nek ana kiai kok urung duwe ilmu grojogan iku urung iso diarani warasatul anbiya. Sebab kata-kata al ulama warasatul anbiya, pewaris nabi, sing naminipun warisan niku mboten golek. Jenengan pikantuk warisan bondo sing tiyang sepah golek napa mboten, Pak? Golek napa mboten? Mboten. Bapak ibu jenengan sedo nilarno bondo, bondone terus kagungan panjenengan warisan. Jadi yang namanya warisan mboten golek. Nek ngelmune sing golek iku ora warisan, kerja piyambak. Lah padahal ulama sebatanipun al ulama warasatul anbiya, al ulama pewaris nabi, ngoleh ngelmune nabi sing ora golek digrujuk dening Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara apa digrujuk? Sebab ngamalaken dhateng ngelmunipun. Mila teng pondok santri niku dididik kejawi ngaji niku mboko sithik ngamalaken ngelmune. Salat jamaah ngaten nggih, wiridan sareng-sareng Pak Kiai. Niki insyaallah dadosaken manehipun dipun bikak dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ngaten nggih Bu nggih. Kepengin putranipun pinter mboten Bu? Masyaallah. Kula mawon cok sanjang kaupama ana kiai sing saged nyuwuk sasuwukan anakku langsung dadi ulama ngalime Mbah Maimun, bayar 1 miliar kula wantun Pak. Suwuk langsung alim, ngoten nggih. Bayar 1 miliar insyaallah. Kepengin nggih Bu nggih? Kepengin. Niku nek kepengin niku terose wonten resepipun. Dilalah make putrane purun mondok, nang pondok sregep, atine dibuka dening Allah, terosipun terose nek kepengin duwe anak pinter niki supados remen dhateng ahlul ilmi. Remen dhateng apa? Ahlul ilmi. Contonipun kathah. Imam Ghazali menika, ramanipun Imam Ghazali menika mboten dikenal sebagai ulama, namung piyantun soleh. Duwe putra Muhammad kali Ahmad, Ahmad Ghazali kali Muhammad Ghazali. Kali-kali boten ulama ageng, cuma ingkang terkenal ingkang Muhammad Al Ghazali. Ahmad Ghazali kirang terkenal di Indonesia. Tapi wonten kitab-kitabipun, kula gadah kitabipun karanganipun Ahmad Al Ghazali. Ramanipun Imam Ghazali mboten ulama, tapi remen sangat dateng ulama. Menawi wonten lare beto kitab, niku bapakipun Imam Ghazali iku keyung-yun. Ngantos nangis kepengin putrane saged ahli kitab. Keturutan, Pak. Putra kalih kali-kalipun dados ulama. Ingkang setunggal Muhammad Ghazali. Ingkang kagungan kitab Ihya Ulumuddin. Ngaos dhateng gurunipun Imam Haramain. Umur 29 tahun ngarang kitab pertama naminipun Al-Manhul fi Usul Fiqh. Kitab sing wiwitan dikarang Imam Ghazali, Al-Manhul fi Usul Fiqh. Disodoraken dhateng gurune pun Imam Haramain. Imam Haramain semerep kitabe murid niku cemburu, dadi ana guru cemburu maring murid. Saking saene kitabipun. Kula gadah kitabe tapi macane wangel. Gurune pun sanjang, "Ghazali, aku pesen selama aku isih urip kitabmu aja sampai-sampai sebarno. Nek kowe nyebarno kitab iki, kowe berarti mendep aku urip-uripan." Dadi ana kiai niku wedi kali murid niku Imam sinten? Ghazali ngalime kaya ngoten mergo bapakipun menika remen dhateng ahlul ilmi. Imam Jalaluddin Suyuti, kula ziarah wonten makamipun wonten Mesir. Menika sedo ninggalaken kitab 600 kitab, judul kitab. Wonten ingkang agung alit. Padahal Imam Suyuti menika dereng ngantos 50 tahun sampun tutup. Pun boten purun nemoni tiyang, pun uzlah. Sampun boten ngarang kitab, namung uzlah ngibadah dhateng Allah. Niku tilaranipun kitab 600 kitab Imam Jalaluddin Suyuti. Sehingga dipun etang kali ahli sejarah umure kali kitab itu kathah kitab. Menika ramanipun mboten terkenal ulama, mung remen dhateng majelis ilmi. Imam Suyuti itu tesih alit 3 tahun dijak ngaji dhateng Imam Ibnu Hajar Al Asqalani ingkang kagungan kitab Bulughul Maram. Nah, niki wohipun, buahipun putranipun dados ahlul ilmi. Kathah dongeng-dongeng, cerita-cerita ingkang jelasaken bilih tiyang sepah niku nek remen dhateng ahlul ilmi niku menawi mboten putranipun, wayahipun wonten ingkang dipun paringi ilmu dening Allah Subhanahu wa taala. Kula nuwun sewu, dongeng sekedhik. Kula gadah bapak, bapak kula kiai, Pak. Mbah kula kiai. Buyut kula kiai, canggah kula dereng kiai, Pak. Kula gadah canggah naminipun Dita Wongso. Dita Wongso. Dita Wongso niki patuti kiai napa sanes? Boten patut kiai. Kiai Dita Wongso niku boten pantes. Lho, kok dados, nuwun sewu, tenggene dusun kula wonten pondok niku mergo canggah kula Mbah Dita Wongso niku remen kali kiai. Remen dateng sinten? Kiai. Niku wonten kiai zaman riyin pondokipun ageng, utang kali canggah kula. Niku diutangi. Badhe disaur utang mboten purun. Malah dipun aturi malih. Jadi berkah ngutangi kiai niku putune ana sing purun ngaji, Pak. Mula sing menika menawi mriki kono kiai utang niku sampean utangi nggih, Bu, nggih. Nek wis ngutangi ampun ditagih, ngoten nggih. Niki mangke wayahipun wonten ingkang ahlul, kathah cerita ngoten kathah sanget. Kula didhawuhi kali Mbah Memun, tadi kula dadi mantu anyar teng Mbah Memun, didongengi kali Mbah Memun, nang ana kiai anake ora dadi kiai, ana ora kiai anake dadi napa? Kiai. Niki nggih mergo. Basa-basa ngoten-ngoten niku. Nah, mila monggo kula jenengan mulai latihan remen dateng ahlul ilmi niki pasti asaripun mangke wonten. Nah, asaripun niki mangke dilah putrane purun pondok, nang pondok betah mempeng, lah nek mempeng dangu-dangu dipun paringi ilmu dening Allah Subhanahu wa taala. Panci wasilahe gadah ilmu nggih mempeng niku. Ngaos. Nek mboten ngaos nggih sulit kejahi sewu setunggal. Zaman sahabat niki generasi tabi'in ingkang muncul niki mboten putranipun sahabat-sahabat ingkang alim-alim. Sahabat Abdullah bin Abbas niki putranipun mboten nerasaken, naminipun Ali. Ali niki dados pejabat. Lah akhiripun ngelmu bergeser. Malah datang pembantu-pembantu sahabat. Sing waunipun mantan budak niku terusipun ngelmune sahabat. Sebab ingkang putranipun sahabat sami dadi pejabat gubernur, lajeng ingkang saestu-estu ngaos niki mantan-mantan budak ingkang dados pembantu. Mila generasi tabi'in ingkang dados ulama-ulama ageng niku rata-rata mantan budak. Mawali. Kados Ikrimah niku sing nyebaraken ilmune sahabat Abdullah bin Abbas. Ikrimah, Tawus, Atha bin Abi Rabah, ulama Mekah. Atha bin Abi Rabah niku ulama Mekah tiang Afrika. Aswad kal ghurab, ireng kaya gaok. Tapi ngilmune medeni wong, Pak. Ngilmune napa? Medeni wong. Niku ilmune pun Imam Syafi'i nggih jalure saking Atha bin Abi Rabah. Jadi generasi tabi'in keilmuan niku dipun cepeng kalih mantan-mantan budak pembantu. Sebab napa? Ulama sahabat niku dados pejabat. Hurairah niku jadi gubernur. Terus sing nerasaken menika mantan-mantan budak, mantan-mantan pembantu. Abdullah bin Abbas gadah pembantu budak naminipun Ikrimah, ngalime pol. Niki kalih putrane Ibnu Abbas naminipun Ali badhe disade, budake niki badhe disade. Wong pancen budak. Lah lajeng Ikrimah tanglet dhateng Guse jare, "Gus, niki jenengan kula badhe disade sepinten?" "Disade sameter kemurahan, Gus. Elmunipun bapak jenengan sedaya sampun teng kula. Mosok ilmune bapak jenengan reginipun kok mirah?" Lajeng putranipun Ibnu Abbas trenyuh. Akhiripun mboten sios dipun sade, dipun bebasaken. Niku Ikrimah niku mantan budak niku sing mewarisi ilmunipun sahabat Abdullah bin Abbas. Menika pelajaran sinten kemawon saged dados ahlul ilmi nek panci saestu-estu anggenipun belajar nguding ilmu mau kula aturaken sungguh-sungguh nggih menika ampun ngantos kirang saking kalih dasa napa taun, insyaallah saged nerasaken ulama lumarumiyin, Allahumma amin. Lan kudu prihatin, yahtaju ila umrin Nuh wa sabri Ayyub wa mali Qarun. Ngaos niku kedah prihatin. Bentenipun ilmun kali jahlun lak ngoten. Ilmun haraf pertama ain, harakatipun kasroh, ilmun kasroh. Nu tiyang pados ngilmu awalipun kedah prihatin. Mila wonten syair pesantren seni dingendikaken wa man lam yadhuq dzullat ta'allumi sa'atan tajarra'a ka'sal jahli tula hayati. Tapi nek jahlun huruf kawitan jim, jim niku di fathah. Fathah niku tenginggil. Wong wiwitan ngaos kok kirang prihatin menika angel pikantuk ngelmu. Tapi mrene wonten nggih langka, kedah prihatin rumiyin. Dengan pirsani sejarahipun Imam Syafi'i anak rondo. Imam Syafi'i niku anak rondo. Sekolah nalika wiwitan ngaos teng katatib-katatib niki mboten saged urunan kangge bayar guru. Kanca-kancanipun teng lebet kelas, Imam Syafi'i teng tritikan. Kranten badhe mlebet minder, mboten urunan. Saking priyatine manahipun dipun bikak dening Allah. Ingkang teng lebet kelas dereng apal, Imam Syafi'i sampun apa? Apa? Ngaos dhateng Imam Malik. Paling Mekah pindah teng Madinah, rondo Imam Syafi'i, ibune pun rondo. Ngaos dhateng Imam Malik. Imam Malik mucal hadis, mendiktekan hadis. Murid-muridnya sami nyerati. Imam Syafi'i ini mboten saged nyerat. Badhe nyerat mboten gadah pulpen, mboten gadah dhuwit nggih tumbas kertas. Akhiripun dipun criosaken Imam Syafi'i ini nyeratipun ngangge tapak tangan, penanipun ujung jari. Dipun sawang kali Imam Malik, lajeng dipun timbali, dipun wastani boten perhatian dhateng piwucal Imam Syafi'i. Imam Malik dipun wastani main-main jari. Ditakoni kali gurune, "Ya Muhammad, aku mulangno hadise Nabi kok malah kowe dolanan tangan." Imam Syafi'i matur, "Mboten, Syekh, kula mboten sek dolanan, kula nggih saweg mirengaken nyerat dawuh-dawuh jenengan, nanging kula mboten gadah pulpen, mboten gadah kertas. Mila kertas kula tapak tangan kula, pulpen kula nggih jari kula menika." Lajeng kalih guru dipun tes, ternyata menapa ingkang dipun sampaikan Imam Malik, Imam Syafi'i sampun hafal di luar nopo kepala. Menika kedah wonten prihatinipun tiyang ngaos. Mila santri-santri wonten pondok, jenengan menawi prihatin, jenengan niati, mudah-mudahan dipun beri kompensasi dening Allah, manahipun dipun paringi futuh dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma, Allahumma, Allahumma amin. Iki kathah cita-cita bab ngoten niku. Pengen matur kathah, tapi tesih lali kula ngaji niki, Pak nggih. Ngajine tesih lali. Mugi-mugi sekedhik menika wonten manfaatipun, kirang-kirangipun nyuwun pangapunten sakathah-kathahipun. Donga sareng-sareng mugi-mugi dipun paringi putra-putranipun sae-sae. Allahumma amin. Dipun paringi putra ingkang min ahli ilm. Kal ilmi ingkang saged ngangkat derajatipun tiyang sepah benjang wonten ing yaumul jaza. Allahumma amin. Pun paringi pondok-pondok pesantren lestantun nggih, Pak nggih. Lestantun, Pak Kiai dipun paringi yuswa ingkang panjang. Mbah Solihun panjang umur. Allahumma amin. Kula nggih panjang umur nggih. Nggih, kula kali Mbah Solihun kira-kira sepuh pundi, Pak? Nggih, nek Mbah Solih panjang umur nggih kula mugi panjang umur. Niki akhir-akhir sering kewatos kok kathah kiai mati nggih, Pak nggih. Ya ayo kabar niki fulan mati, fulan mejah, masyaallah. Dangu-dangu khawatir, muga-muga nyuwun dhateng Allah, muga-muga panjang umur. Allahumma amin. Umur ingkang berkah ngladosi agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nah, Indonesia dijaga dening Gusti Allah, dijaga lestantun. Kita syukur dhateng Allah, Indonesia sinaosa ngeten iki nggih tesih wonten saenipun. Allahumma amin. Kula teng pundi niku ketemu ulama-ulama wonten Mesir, wonten Syria menika masih mensyukuri kawontenan Indonesia. Kedah dipun jagi menika. Kranten kula teng Mesir menika semerep mahasiswa Indonesia puluhan ribu, kula matur kali ulama Mesir, "Syekh, mbok inggih jenengan damel pondok. Niki lare-lare enjang kuliah teng formal, menawi rampung kuliah wonten pondok." Jawabipun Syekh, "Oh, di Mesir tidak boleh sama pemerintah bikin pondok kelola pribadi, mboten pareng. Indonesia tesih pareng, alhamdulillah." Teng Syria ugi ngaten, sulit. Angan-angan kula kan menawi mahasiswa enjang formal, dalu kempal teng daleme kiai, teng pondok, jamaah sareng, wiridan sareng, kan sae nggih. Indonesia kan saged ngoten. Nggih ngaji, nggih jamaah, nggih wiridan, ibadah sareng kiai niki kados Indonesia teng pundi-pundi mboten wonten. Kula teng Mekah ketemu ulama Irak. Ulama Irak menika ngantos criyosipun nangis, "Ya Allah, Indonesia syukur, hati-hati Indonesia. Di Irak niki ngaos susah. Napa malih mikir ngaos, mikir nyawa mawon susah. Banyak penembakan di jalan-jalan karena rakyat swasta sami kagungan senjata api." Mila Donya dhateng Allah, mugi-mugi Indonesia dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Ahlus sunnah ugi dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Carane nggih kejawi nyuwun ikhtiar lahir pondok-pondok ahlus sunnah diperkiat, putra-putra sami dipondokaken insyaallah menawi mondok teng pesantren sanadipun kiai jelas an syekh an syekh an syekh, insyaallah tetep melestarikan ajaran ahlus sunnah wal jamaah insyaallah. Semanten nyuwun pangapunten wonten kathah klinten matur boten saged matur ingkang sae. Billahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.